Niku saking Puspitanala Lewung kali katresnan sejati. Katresnan sejati piye kanca-kanca? Malah Lewung langsung bubar. Puspitanala. Nah, niki mboten ngagem keyboard kok nek sing kira-kira ora iso dipinakane diojoli diganteni sanes nggih amargi mboten ngagem horjen Kang Mas. Apa baleno? Horjen. Orjen. Pak karaoke YouTube piye? Horjen iki kancane horen niku lho. Pripun diaturaken apa nggih? Ya sing katresnan sejati mau ora apa-apa. Ya. Yo Siti. Duete karo Mas Sukimin. Yo. La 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 la. Ngapa lho kowe iki? Apa to men? Judeg mbak ya joget apri kan pun luwes pun demes. Kok sana dikoteri joget agak susune di. Mbak ya kowe iki lho ngobahke bokong wis peni astane wis luwes dedok. Lah wong ya nek joget ki sekon dhuwur tekan ngisor ki. Tapi apri fokusnya ki nggon gombal ki lho, Mbak. Kok gombal ketok? Iki kabah dhewe ya lewat otomatis. Gombal apa ya asli kok. Ngono lho. Lho Mas dalam tas ora pirsa lho Mas. Lho. Ngersake pripun? Ngersake meleke apri lho pripun iso. Ayo Siti. Nggih. Yo. Minangkani saking sinten mau? Anu, pemuda. Saking panitia Rasulan. Katresnan sejati. Ah menika nggih kanca-kanca jatilan nggih rawuhi menika ngene niku. Gandeng kowe MC siarke sik lho, Lek. Ayo. Oke, selamat malam Bapak Ibu yang terhormat yang ada di berkesempatan malam hari ini dalam acara Rasulan Dukuh Banyurip Desa Jati. kadang panitia. Sembah nun Mbak Siti. Pak De. Kok Pak De lho. Ya bener kok. Sehat selalu pun lancar iki batutan kabeh. Menika monitor hadir Manyaran Wonogiri Agung Santoso pengrajin rancak gamelan badhe nyuwun lagu kesayangan. Sembah nuwun Pak iki aku keyboard jaluke keyboard kabeh. Lan ugi menika saking penggemar wayang Pak Gandok saking Wonosari Gunung Kidul nyuwun lagu Podang Kuning. Nah, Podang Kuning diaturke nggih. Heeh, ingkang Riris. Ya nduk Riris. Riris. Riris Hardo. Riris Hardo. Ayo. Ayo. Sepate ya, Lek. Ya, ayo. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang
becak jalane jeglong ngono lho, Jess. Dadi kayak kantor. Selamat malam Mbak Apri. Selamat malam, Duk. Malam Mbak Mimi. Selamat malam wong ayu. Dandanmu nyengkok aku jebles aku. Lah kan kula murid didikan jenengan. Kulitanku dhisik ya kaya kowe kuwi iki, Nduk. Saiki kok tinggi kaya ngene. Saiki iki kok iso batikan ngono ta lek kulitmu. Oh, tilas kadas iki. Apri. Tak kira batikan. Batik. Nggih minangkani Pak. Mundutan podang kuning. Pedang kuning nganggo bawa nok. Ya ke bawah. Bawa no. Heeh no. Iki nek perlu kok limbukan kita kan jam 3:30 lakon wayang bacotke sesuk bengi dadi ning bar takbiran ngono. Los iki los. Kowe aja ngoyoyong. Engko nek keterak srengenge malah lanang. Oh lah iya. Kok kaya nganu Iki sing sritik. siluman. Mulane sing resik umon dimatur. Jane wis resik lah piye jane saking terlalu subur kok. Iki agak rambut kene urung liyane. Jadi hati-hati terus alis kan lho, Mas. Lambe ruatimu rapoh. Alis hati-hati ngoten lho. Kalau ampun supe lho ali-ali nggih wonten ingkang. Oh, nggih. Oh, Bapak saking Kapolsek. Juwono wae ten juwon ali-ali. Pak Juwono nekaken. Nggih. Mboten saged sok kondur lho, Pak. Apa nang pun kondur nek dereng rampung, nek ngantos njan kondur tak pareng ning kantor polsek pokoke. Alah kowe padune tur wedi nek digaruk to kowe. Pak Yuwono ki pancen cinta dengan budaya. Budaya nggih piyambakipun sembah nuwun Pak Dek E. Riris pilih ali-ali apa podang kuning? Pedang kuning. Oh iya. Sak nyamane sliramu wong ayu. Nggih. Nadyan wujud temong peksi. Meskipun hanya seekor burung. Kaget aku. Ben penonton muda ya pirsa. Oh, nganggo Peksi ki deklamasi. apa? Peksi ki apa tak ora pudeng Ane artine. ra ya ora ngegati ngono kuwi. Peksi menika burung tapi Manuk. manuk. Bang apa? Manuk. Kuwi engko terus lanjutane manuk kundang ndangak. Beda. Kicau. Kicau mania. Kicau. Gak nggon aku ngulete ra iso mlebu kicau. Kok le. Lagu saiki kok malah medeni. Upama kaya Riris ki nek dicandra manuk ngono ra iki mesti manuk lovebird. Labet. Pernane apik tur ya kicaune elok. Nek kaya Nduk Siti, Kayak kenari. kaya Mbak Risa, Mbak Risa ki kacer. kacer. Nek kaya Mbak Saras. Mbak Saras ki murai batu. Oh, nek kaya Busumi ki tilang. Manukku tilang. Heeh. Betah ngono ya nyuara betah ra leren. Pak Min. Nek lek men iki anu manuk ancel galeng kae lho. Sing itik-itik mak cerit. Cerit ngono kae. Itik-itik cerit. Itik-itik cerit ngono kae. Dadi angger ana wong ndelik angslop kok jengangak aneh ngono ki to. Turut sawah kae to. Sing nang galeng. Paten ana aku urip-uripane iki malah. Sing manuk ancel galeng, sing iblis, sing apa kok kabeh gur nang nggon aku angger bangsane. Leletek ing donya kok aku. Lah patut kok. Ayo Nduk. Ayo Riris. Izin dulu ya Pak Dalang. Iya. Dedek dehidrasi mau minum sebentar aja. Kamu sudah dapat minum. Suampun mereka komplit kalian panitia dipun persudi. Kula malah dereng kula. Wis sangu dedak. Oh iya. Adake ngombor sapi, Pak. Niki diwaos kalian nggih. Sekalian. Saking Karang Taruna Banyurip. Ya. Nyuwun lagu Negara Angin. Walah niki mboten ngangge orjen niku Mas. Wah, paring bebingah 200.000. Lah mengke digantos liyane. Sing bayang, Boy. Nggih sing gayang. Ayo Nduk Riris. Apa sesuk awan dangdutan nang kene Pri? Dadi aku kan juga kostum rock mini to. Dadi engko negara angin kesayangan dilaturke nggih to. Nek aku sumelang nek kowe nggo rock mini, kok bocahmu ingo-ingo. Men, bocahku pan Sik, bocah sing kepiye maksude? Tau dek nganggo rock mini semene you gengsi to nek. Lungguh lho aku dipeleti wek ngono. Kae sire kok melet
kasire mbagekke kancane. Bocah kok gur mesam-mesem bayang. Men. Ayo Riris. Bocah kok coba rungokke. Bocah kok ora iso jenggelek. Yo. Mergo melet kuwi mau. Aja bayangke nyanyi kowe iki kok mah bayangke. Engko tak fotoke contone lho. Alah, Ana contone. Ana replikane engko. Aja deh. dipapke. Girap-girap kowe. Ayo aja bayangke. Ora lah nek pamundutan kan ra iso nganggo gongso ta urung bukan ra iso durung digarap kanca-kanca nganggo gongso ta kaya mau kesayangan terus apa terus pitonolo terus anu terangin dadi sesuk awan nek dhewe rasa mulih dangdutan ning kene aku nggo kostum kan ya enggak ada salahnya to. Aja didol larang seni Nek kamu. aku semelang jek nek kowe tanggapan awak. Nganggo rok mini ya jek patut to kula, jek kewes to. Sex appeal body language ku ya isih lho. Ayo nak. Halo semanis tur marah hati bikin nyekel mic ya anu ya Mbak Apri. Cek kitang-kiting. Kayak merinding-merinding ngono ya, Jas. Merinding-merinding. Aku cek zaman anyaran nyanyi ngono ki ya nyekel mic kayak mengkorek biasane. Saiki kok ora cebel ngono kok ora. Mengkorek mergane deknen ki anu mike kok kaya nyemoni ngono. Kok kaya kancaku kae. Oh, kan tau kok le. Ayo Riz. Goleki si podang jenar Podang jenar iki piye? Podang kuning jenar menika nggih. Mas kula mungkin nyun kopi anu gulane mang dheweke 5 kilo nggih Mas. Lah kowe ki arep ngerampok kok. Nggo nyumbang. Lunggon lho Pri sesuk aku. Ipabong atiku nyanding bisa dadi Ya, langsung seragenan. Iya. Yo, Mas Kucel, yo. Ayo. Iso awan ning omah wis ora krasan. Rasa esok awan
wedangku ning sampun. Pusing. Lah, goyang kok koyo ular keket. Ini ora iso. Segala gerakan jane adikku wedok iki. Tapi kadang Mbak April luwes ya, tapi tidak hanya ngopo Mbak April iso luwes. Ternyata di April niku niki wae disuguhi panitia daharan to. Yeah. Di April itu tidak pernah makan nasi kalau mau naik panggung. Wih. Nek pancen luwe banget paling dia ngeplok snack. Nek luwe banget mboten dia nggak pernah makan nasi karena apa? Engko ndak kesel menggah-menggah nek goyang. Terus perutnya bisa langsing. Jadi sesuatu yang pengen lihat di depan mata apapun ki butuh perjuangan dan proses. Kayak kok iso sugih. Mungkin prihatine wong tuwa. Kayak kok iso sugih. Bocah kayak ikhtiare luar biasa. Kak iso dadi pejabat. Ternyata perjuangannya yang luar biasa. Ya Apri ini goyang iso ngono mergo direwangi ramangan, direwangi luweh men tetep singset. Aku diet tok, Le. Diet retet. Jadi ternyata banyak hal yang misalnya kayak pesindian-pesindian, bacutan aku tak ramangan gorengan, padahal gorengan kan enak, tapi dia tidak makan gorengan. Ku ya suatu perjuangan lho menika. Lah kowe ora mangan gorengan kok mangan bojone kancane. Lah enak. Lah iya lah piye. Nek delikan ki pancen kok ana tantangane kok. Nggone kanca ki ya enak aku ya ngono. Mbak niki jatah Mbak Risa. Mbak Risa. Yo, sepati Le. Ayo, sepatu apa? Pares PKK. Bingung lah iki penabuhe salonge campuran. Iya. Sak-sake. Slendro mawon mboten apa-apa, Mbak. Slendro. Derek. Mangga jumeneng. Mbak Risa enggal majem sesarengan mimin Apri Mbak Risa. Sugeng dalu Mbak Mimi. Sugeng dalu wong ayu. Halo Mbak Risa. Biasanya ketemu daerah Getasan, Ungaran, Bawen, Pring Surat niki saged ketemu wonten Delingo. Nggih. Jembarke srawung nggih wong ayu. Nggih. Nek gur ning sak kono ndak ra. Kadang nyon sewu koyo kula. Ning Klaten aku rumangsa paling pinter dhewe, rumangsa nggih. Dalah masuk wilayah Delingo ternyata aku belum ada apa-apanya. Rumangsa nang Delingo paling ternyata dadi ki ade kudu jembarke srawung golek pengalaman ngangsu kawruh sak kae. Engko nek rumangsa paling pinter, paling sugih, paling apa ngono ki dadi jumawa sombong itulah yang menghancurkan kita. Lho rungono. Mbahmu ninggal weling kuwi lho. Berarti nek sombong wae napa Mbak Inces? Ble. Maksudnya ini pinter ojo keminter, sugih ojo semugih, ayu ojo kemayu, apa-apa sing sak madya. Sak madya. Kaya kula ki ayune ya biasa saja. Umat toh kandhane. Aku ya sugih ning ya biasa saja. Aku ya pinter ning ya ora keminter, jadi sedang-sedang aja. Ya sedang. Aja pakai K, yang sedang aja. Aja mbok gagas. Cek kuwi nek carane iwak bandeng. Iya nek ning gumunake kok Mbak Apri. Pripun? Kale Mbak Mimi ning gumunake. Lah pripun to? Mau kok ngincang-nginceng ecek iki jane ana apa no karo ecek kuwi. Ecek iki siapa sinten? Sing iki lho. Ono diwaske wae. Kaya kelingan sing ora ora ta kaya. Sing nyekel niku kok ya marake Sesuk ae eceke sesuk. Mamerke Mbak Risa sik lho. Sindane ro komplit ta. Pamundutanipun Pak Yuwono kersakaken ali-ali. Ali-ali. Pak Yuwono. Pak Yuwono. Dipun pinakani nggih, Pak. Ampun kondur lho nek lakune dicaosi kok ya Pak Kapol sing ngagem bawa mboten menika. Ngagem mboten, Pak. Nah, Bapak kersa minggah panggung bawa kersa? Nggih no. Kula kedah mriku monggo napa? Nggih. Monggo naik ke panggung, Pak. Monggo, Pak. Monggo to kok iyo. Ampune gak serak. Kula mriku. Nggih. Mas Probo tak lumpati ya le cah bagus. Kok seneng lho diciwel lho seneng. Praboe mbahne liwat tok Mas dijambaki piye to. Anu kula nglumpati niki mboten napa-napa. Pareng. Nyuwun duka nggih, nglumpati gamelan bismillahirrahmanirrahim. Soal iki nggo nggo lho kok. Bapak kersa bawa nggih kalian lenggan wonten mriki nggih Derek. Bawanipun ana apa men pakai wong penjara pripun to Pak?
Niat kula salaman, kan gogroke dosa. Gak malah ditempel ya Allah. Oh, Cik Kamtibas keamanan nggih, Pak. Insyaallah menawi wayangan ringgitan menika aman, Pak. Nggih. Atas-atas le, Pak, dompet kali-ali. Malah diparingi 100 ya. Pak niki nggih sinten, Pak? Ampun Mang Dom sindian kula kali sing ketok nyenengke gur jenengan. Pedene. Pak Juwono kok ya pirsa sing atine resik apa sing. Nek Apri nika ayune atine rada reget. Aku ya etuk kowe apa? Senengane kok. Aku tak duduk sini ya. Ini dari Mas Gawit dari Roputih. Nggih, Roputih. Lo putih. Lo Putih ngersakaken lagu Ninggal Katresnan. Oh, nggih, sah. Nah, yes. Niki ali-ali sidane bawa ra, Lek? Ngagem bawa mboten, Pak? Oh, ngagem ya lenggah para pini sepuh ya ditaosi bawane wong ayu. Ya kowe noleh bawa le nampa 100 kowe kok. 100 kono kok karepe. Aku gur nampake. Ora gagi-gagi. Ya kok anu kok kaya aku moto duwiten. Ini nek ditambahi ya gelem. Ayo nak bawa. Ditumpang telu wong ayu. Yuk. Cekat kancane ceket cepet kancane gelis. Wong ayu. Lah wong sing nyekele kono kok ya. Ben kuwi kok diringi cicik-cicik mbok men ngarep. Mbok wong ya ora ngono-ngono banget, Pri. Ya. Ada saatnya mencari. Tapi ya abot lho. Ya abot. Ada saatnya kita mencari uang bener. Ada saatnya kita kerja sosial. Ada saatnya kita labuh budaya. Ada saatnya serawung. Nek hitungan wong duit ya kamu hanya mendapatkan uang saja. Ini nek to niati silaturahmi ning banyu urip. Oh, nemu sedulur, nemu keberkahan. Nggih to, nikmat silaturahmi, duit ki bonus. Ning pancen nek lokal kene kan aku mbekku ya 12 juta to, Pri. Pengedan. Iya nak, sarang yuk. Jeneng kula Garwa dalang niku. Nggih ta, Ana suarane lantang. Lancet. Niku sing asta slentem niki. Oh. Sarjono. Pala tiwasa tak sampluk mau le. Bojone kanca to. Nek gur nempel ya itu ora ya. Niku naminipun Sarjono Pegu. Kok pego apa iki pego? Mangga Mbak Mimin. Monggo Mbak Mimin. Oh, mah nyang-nyangan. Mah, Senengane nyang-nyangan ro penabuh kuwi apa to? Niki bapake. Niki semalah sing karepe kalih kula. Nduk, nomor WA-mu piro ngeten. Sapa? Kuwi bapakku lho kuwi. Lah nggih, nomor WA-mu piro ngeten niku. Oh, Lah pripun kok yoyan kok jenenge. dhisik karepe aku arep etukke Mas Wahyu kok jare. Wis ora apa-apa nduk ben iso nggo gentenan ro aku ngono. Senengane lho. Nyun duka lho, Pak. Ayo Bu Mimin. Mangga Mbak Mimin. Wedok lho. Beda ya. Wedok. Aja nguciwani Pak Juwono. Pak Juwono. Ora kasih kleru dibedil kowe. Det 100 ya abot lho. Abot. Ali. Ya sidane lanang. Lanang. Niki sulih kula. Ceklik. Wedok. Aja dianggap. Au. Kok kaya bau. Ayo kowe nak wong ayu. Sapa? Kowe ya kena, Mbak Risa ya kena. Aja dianggap sepele. Ayo Mbak Risa. Tambah lagi dari Pak Bobi. Pak Bobi minta lagu apa? Babin. Pak Babin. Pak Babin. Pak Bobi. Pak Babin. Ayo Pak Bobi namine Oh, Pak Pak Bobi. Pak Bobi, Pak Bobi, Pak Bapak Babin. Babin Katim Mas. Iya, I love you Pak. Iya. Minta lagu sambal kemangi. Iya. Kemanginya di mana? Kemaki. Kemangi kok kemaki lah.
Iya, kemangi. Nanti diaturkan ya, Pak ya? Iya, saya sambal pete, Pak. Apa? Sambal pete kan ngambon-amboni. Among hati tansah gon deli mangga Mbak Apri Yen dadi lara kala sedih rinten dalu Bapak-bapak apa wedi karo aku ya Pri kok do kundur. enggak Medeni kok. Ndirakan cukup kundur Bapak. Kan bapak-bapak kan anu Mimin ning nggon TV karo asline ayu asline. Nek Afrika go rapik ning nggon TV. sik nek grapik kok kono. Bapak-bapak lho ketika nek Mimin ki asli jaba jero asli nek Afrika gur polesan. Niku ngagem susuk kok, Pak. susuk selawe Niku ngagem ayune nganggo susuk. Kula kan air wudu. Yo. Elek. Ayo, Mbak. ketok kewala nganti besok apa bakal balik yen bali baca kula Nah, nek ali-ali ki penake ya digarap tayub. Ayo, kendangane Prabu men anu kuwi. Ayo, Bang. Tayub sik terus gonggo mino. Ya. Anu. ngaku Yo. Lamun embene saka emane. Damel tua niki hambane kancana pamrih tansah manggiya yen nganti tinggal pilihanku mripat biru pamriye treslisnya tinggal marani cinta kondisi hatiku besok merasa nono
Yo yo yo. Edum. Eduwe teko iki. Pilihanku mripat biru pamrih Resolesyo ingkang ngerti yang kondisi hatiku esuke sadono ali-ali sampun lumadi Bapak dipun pinangka. Sampun Pak Juwono nggih. Ayo cekak-cekak apa sing urung dipinakani. Iya, Sambel kemangi. Sambal kemangi kalih Kalau lewung. lewung kalih ninggal katresnan. Ninggal Sing katresnan. sing mau sing ndandu-ndandu apa wae. Wis pitanala. Ah, ya ku dijoli sing gawe-gawe. Oh iya. Lah Nganggo iku keyboard kok ya di ngapura lah. Nah, Nggih. dijoli ninggal katresnan nggih kenging. Iya. Sambel kemangi ya oke. Monggo Mbak Saras. Saras ya. Ya. Awas. Hos. Hos. Matur sembah nuwun rawuhipun saking Polsek Dlingo. Ugi saking dan Ramil Dringo. Nggih, ugi saking Dan Ramil. Ngatas-atas nggih Pak Tentara, nggih ajan gantenge ora. Ya. Langsung dipinakani sambel Nggih, kemangi nggih, langsung sambel wae yo. kemangi, nggih, Ya. Yo, sambel kemangi, ayo. Ayo Pak Bobi joget. Pak Bobi, ampun kondo riyen. Yo. Di Pak Babini.
Aja lungguh iki kancane Mbak iki Mbak Siti, Mbak Riris. Mbak Riris dan Mbak Lisa. Adik Yayu tidak? Oh, Yayu tidak ikut. Enggak. Dek Yayu. Adik Ya ono Yayu. lewong ono ninggal katresnan. Manggo manut. Iku mau mas-mase wau, pemuda wau nyuwun apa wau. Pokoke ya Negara angin. kurange di ngapura gandeng ya ora nganggo keyboard. Kok menawa esuk taun esuk nganggo keyboard ra apa-apa. Spesialis kagem warga Banyurip yo. Ayo, warteg. Lewong sithik apa ninggal katresnan sithik? Di medle nggih kenging. Medley langsung mawon medley. Medle lewong sik mengke terus ninggal katresnan. Ya. Pak ngoten. Ayo dibariske. Bariske. Baris yo. Baris. Siap gerak. Siap gerak, luruskan. Lurus. Lurus kok ndekku kemajon dhewe. Wes pun lurus. Jaga formasi ya. Oke? Oke. Ya. Ayo Aa Kuce. Ayo pelan dudung ayo. Ajeng pripun? Kepiye to iki? Ajeng anu guduh halah. Ya ayo cal rasa. Pelan dudung ngono ta. Oh ninggal katresnan riyen mboten apa. Yo. Ayo. Yuk. Yuk. Rolo manem, bima mineng iki. Rolo manem, hey, lalole, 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 lalala.
Mbak Apri, Mbak Mimin. Menika sampun jam 1:00. Nggih. Ngaturke panuwun rumiyin kalih warga masyarakat Banyurip. Matur sembah Bapak nuwun. Dukuh Sukamto. Nggih. Sedaya warga Banyurip. Bapak Dukuh Sukamto. Bapak Dukuh Sukamto lan sedaya mawon matur sembah Perangkat, nuwun. nggih. Sampun nimbali kula kalih Mbak Yu kula, mugi-mugi dusun Banyurip sansaya maju. Sansaya maju. Nggih, rukun. Tinebihna saking suker sakit lan Amin. memala. Amin. Mugi-mugi taun ngajeng saged pinanggih malih. Selamat sing nanggap, Selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggapan. Matur sembah Pesan-pesan. nuwun. Ayo. Pesan dari kami tetap cintai seni dan budaya. Terima kasih. Ya aku sing urung dipinangkani kok dipinangkani nggon gara-gara nduk. Iya. Ya. Ya terus ki laku sik. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winayong asepi sinempen telenging kalbu. Pambukaning warana tan rayap liya pengaluyup.